Assalamualaikum. Ngene iki lho rek, nikmat hakiki mantan carek, mantan guru sing pensiun dini mergo keadaan. Ora butuh AC, AC-ne langsung teko langit semilir di kebun. Ora butuh kursi empuk, ndek dhuwur lemah ngene iki wis cukup kanggo nahan bokong sing wis kemeng mergo kakean mikir cicilan. Enek sing padha karo aku, ana temen sing takon karo aku. Mas, sampean apa ora isin to gawe video ngono kuwi? Sampean ki mantan carek, sampean ki mantan guru. Biyen sampean necis seragaman di kantor desa utawa seragaman mara di sekolahan. Lah saiki sampean tani, sampean di kebun, sampean apa gak isin? Sampean ki ibarate mudhun kelas. Jarene kancaku ngono kuwi. Langsung tak sauri, kelas-kelas gundulmu kuwi, kelas iku ndek sekolahan. Lek di hidup iki sing penting beras. Ngomong-ngomong soal gengsi, ngomong-ngomong soal isin, aku tadi kelingan wingi sore. Wingi sore aku pas kate di kebun kan. Nah, bojoku iku ndek mburiku, ndek ngarep omah. Nguasi aku, mripate nguasi aku. Lek nguasi iki kaya ngerti wong maling jemuran ngono kae. Karo ngomong, "Yah, sampean nyapa to? Ndek kebun ngomong dhewe, guyu-guyu dhewe apa dadi demite kebun?" Aku batin, ora wani nyaut. Aku mur mesem ae. Jane aku pengen nyaut. Nyapa to ndak? Aku lo gak perlu dadi demite kebun. Wong aku lo tiap bengi lo dadi demite sampean. Tapi aku ora wani nyaut cah. Mur batin. Nalika kuwi aku mur iso mesem. Mesem pait jane. Tapi aku sadar bojoku iki wong wedok sing paling realistis sak donya. Mergo dhek wis bosen tak janjeni urip mulya, mergo nyatane mur tak jak mulai kono ya dan aneh dan aneh mulai dari nol ya iki gak rampung-rampung. Dari dulu sampai saiki ya gak rampung-rampung. Isik mulai dari nol. Tapi ngono kuwi bojoku juga tau sambat. Malah justru sering wae aku semangat. Nyupport bojoku terus support aku apa sing tak kerjakno terus disupport karo bojoku. Tapi ya kuwi rek, senajan lambene bojo kuwi mau kadang perih kaya silat. Bendina aku isik digakne kopi. Kaya ngene iki. Bojoku juga tau ngomong, "Wes ya, sementing dilakoni, sementing ditrateni, mudah-mudahan dalan anyar iki iso dadi rezekine arek-arek, maksudnya anak-anakku." Jujur wae ya, aku pernah di fase merasa penting, merasa dadi wong penting. Kaya pertama aku pernah dadi guru. Kuwi aku rumangsa penting digi anak murid-muridku. Terus di fase selanjutnya aku pernah ngerasa dadi wong penting nalika aku dadi carek. Aku rumangsa dadi wong penting digawe wargaku. Terus mundak fase nalika aku dadi pengepul, dadi pedagang. Aku rumangsa penting kanggo petani-petani iki mau. Padahal lek dipikir rada jeru ya. Jane justru kebalik. Justru aku ki sing butuh mereka gitu. Nalika aku dadi guru, sebenarnya aku iki ya sing butuh murid-muridku. Aku sing butuh mereka gitu. Padha nalika aku dadi carek, bukan masyarakat sing butuh aku,
bukan, tapi justru aku sing butuh mereka gitu. Tapi aku gak bahas kuwi saiki, aku mur sedikit cerita ae. Nalika aku dadi pengepul, kan rumangsa penting bagi petani. Aleh petani lek barang-barang panenane ora dituku pengepul arep piye jajal. Nah, sebenarnya logika kuwi kebalik. Tapi aku nggak bahas kuwi. Kuwi mungkin ke depan lah bahas kuwi. Kuwi bahasane jero banget. Aku saiki mau arep sambat karo sampean kabeh. Aku mau arep golek kanca dadi kancamu, sampean sambat karo aku pun sambat karo sampean. Dadi saiki temane cek sambat-sambatan. Nah, saiki aku dadi rakyat jelata di dunia digital. Penampilanku ya biasa-biasa, kaosan biasa, kayak pas ngurusin naga. Lek mbiyen aku ndek ngarep laptop ngetik-ngetik administrasi, ngetik-ngetik surat-surat sakti. Lah saiki aku lagi sinau. Jebule gawe video kaya ngene iki kuwi luwih angel ketimbang kaya mbiyen ngetik-ngetik surat-surat sakti mau. Gawe kaya ngene iki gawe skripe nulis kuwi ternyata angel. Panas ya. Aku ndelok bocah-bocah saiki iki yo ngumun ya. Modal joget-joget, modal ngomong bejirbet gaskian kuwi lho duit wis akeh. Lah aku guru honor wis, dadi carik wis, dadi pengepul pedagang ya wis. Tani ya apa maneh bendinane. Tapi kok orang sugih-sugih. Apa aku kudu joget-joget kaya arek-arek kuwi ya? Apa aku kurang kemayu? Utawa apa maneh njejal? Aku kurang piye? Tapi aku sadar rek, donyane saiki wis beda. Biyen aku nandur buah naga iki saka lemah. Lek saiki aku pengen jajal nandur di awang-awang, di langit, yes, alias di dunia digital lah. Aku pengen nandur di dunia digital. Aku pengen gawe kebun sing isine duduk buah naga, tapi isine utekku sing wis tak kumpulne saka dadi pendidik sampai dadi pelayan masyarakat. Tapi aku bukan mau jadi motivator sing ngomong salam super enggak. Aku mau arep dadi kancamu sambat sing duwe solusi saka pengalaman-pengalaman nyata. Gengsi kuwi ora enak dipangan, gengsi kuwi ora marai wareg. Dadi wiwit dina iki sing tak cekel duduk mung arit, duduk mung pacul, tapi algoritma. Aku pengen nebus make up bojoku sing saiki wis mulai luntur mergo bojone lagi nyungsep. Aku pengen buktekne bapak-bapak kaya aku sing lagi nyungsep iki isih iso bangkit tanpa harus ngemis-ngemis bantuan. Wes ya, kok malah dadi ceramah. Matur suwun sing wis ngrungokne sambatku dina iki. Nek sampean ngrasa nasibe padha kaya aku, ayo bangkit bareng-bareng. Mantan apa lah? Mantan karyawan, mantan guru, mantan pegawai utawa mantan sing lagi kangen pacare. Oke, tunggu sesuk aku bakal cerita saka ndi aku mulai mbobol dalan anyar iki. Srengenge wis mulai dhuwur, aku pamit. Assalamualaikum.